Pembawa tas becek. Gek kuwi nek sapa? Dek Mariaton. Golek sing duwe kok ngawur kok. Nek tak waca jenenge. Iya. Sing becek sapa iki? Heh. Wagirah. Wagirah. Bawa siang dong, ngeri bawa kira harus mateng. Ada siangnya dong. Ada siangnya dong. Ben, ini ikannya mau ngontor barang. Telah, ini apa gitu? Ben, becek, untuk kunatotik. Ini becek yang ngonesi unatanya Pak Sunan Ismani. Pak, ini dalam acara acara sunatannya ora tau susah. Apa iso ngono? Susah jenenge Pak Bejo bejo terus. Dalam acara potong burung dan beceke niki Mbah Wagirah kelaran. Mbah pun Mbah Wagirah sampun becek. Becekmu ki pira Mbah Wagirah? Tak kok. Jerone apa dong? Apa? Ranginan payek. Bawa kira, kok iki sik walike. Walike macanan. 100.000 yo sik, 200.000 gentung ngono iki. Tulisane sing mburi. Pak, Pak Bejo niki dengan ikhlas menyawer ganongan 100.000 dengan catatan raden becek. Pono Asri. Anti, anti. Pono anti. Mangan roti dicampur kumur, wong pono anti tak dungane rezekine makmur, tepuk tangan. Ngono lho. Rakitan tanggapan ning pono anti dengan iklan trek motor terus wong meteng ya liwat diene. Hansip ya komplit. Apa? Hah? Oh iya, polisi ana. Komplit iki. Lagi, iki. Botak lantor iki. Oh, belum, terbilang, belum. Terang. Iya, ora astale. Terang, belum.